Halo guys, welcome back to Ashari NJ. Ya guys, ning video kali ini aku arep nge-reaction video penampakan sing jelas terekam kamera. Nah, jadi aku wedi guys nonton video-video horor ini iki. Ya, tapi nggo konten ya ora apa-apa sih guys. Berarti videonya wis tak siapke ning kene ana 7 video guys. Nah, ning kene kok langsung tak reaction wae guys yo. Ya wis lah guys yo, enggak usah kakan basa-basi, langsung wae kita reaction video ini. Iki ana video yang pertama iki. Ngeri iki, bayangno iki video iki kowe lagi nang dalan dhewean, nang dalan peteng-peteng ketemu hantu ini iki, lho. Ngeri guys. Ini juga gowo sesuatu. Ini kayaknya nang luar negeri bedine guys. Soalnya suara ini Allah. Kasih lihat ya kan. Kayak apa? Lanjut yang video kedua guys. Enek bocah arek wedok loro foto nang kaca mall, ya kan? Sopo sih cah wedok sing dolan nang mall pasti nggak ketinggalan foto nang ngarep kaca kuwi. Mbah kuwi pamer HP, nggo pamer story ya kan. Ya ngono iki lho. Tapi delok video iki mungkin kowe nggo gawe pelajaran lah, ben gak asal-asal foto-foto ngono guys. Langsung delok di video ini. Coba diulang dikit guys. Awalnya gue yang lihat kayak biasa-biasa aja gitu, layaknya perempuan Isa story di depan kaca. Tapi setelah gue lihat detail kok ada yang janggal ya. Dan gue langsung DM temen gue itu, nanya, lo cuma berdua di kamar mandi itu? Dia bilang, iya, nggak ada siapa-siapa. Nggak ada siapa-siapa selain gue katanya. Oke, gue slow motion ya. Nah nih, penampakannya di sini nih. Tuh, dia tetangga itu gitu. Jadi di belakang cewek baju kuning itu siapa? What? Siapa guys? Mak lu ngikutin dari belakang. Ya iki gue pelajaran sing sering foto-foto nang arep kaca ya guys ya, kaca mall. Wis apa kowe nggo pamer HP, pamer iku kan, pamer terus kan pamer keglowinganmu, pamer nggo Instastorymu yo hati-hati wae, didelok situasine. Nek situasine mendukung yo gas, nek ora yo aja lah, ngeri soalnya gitu loh. Kenapa katanya gini gitu? Yang gue pelajaran ya guys yo, ojo basing-basingan. Kau enak penampakan, jadi serem guys. Ya lanjut. Video sing ketelu guys. Iki lagi nang masjid, lagi acara kayaknya lagi kompangan apa? Iya kompangan guys. Ana acara maulidan apa kompangan. Iki ana sesuatu sing mengganjal. Infonya sih pocong, cuman jelek gitu. Nah, delok guys. Delok gak itu mau, yang sing lewat nunggu apa pintu nih.
iki. Nah, iki. Nah. Jadi, dikelin aja. Aduh. Ya bener pocong sih kayaknya, guys. Lagi. Gitu. Waduh. Wih. Delok, buri ya. Oh. Ketok jelas sih guys, lewat cepet ngono lho. Tuh. Nang pintu iki karo pintu iki, guys. Rong pintu iki ketok. Lah dhek lewat sat. Cepet lho. Sampai ini. Ini dapat ini. Gak ketok, guys. Kuy guys. Ki. Kuy. Cepet geraknya cepet guys, itu pas tak jeda kurang ketok. Penampakan ini serem ya. Lanjut yang video ke papat. Iki aneh tangan ada buka-buka pintu guys, serem. Aku merinding loh guys. Lanjut lagi. Merinding aku. Padahal guru ini kita orang sing nampak jelas muka apa orang kok wis merinding. Kayak buka-buka cuman kangelan. Kalau buka-buka cuman kangelan. Iki aku videonya untuk ning Instagram, aku lali. Nah, tangan iki koyo jiku opo kan. Ada buka pintu lah kuwi, cuman kangelan deh guys. Lanjut yang video kelima. Kene wong video TikTok, wong lagi nang cakro terus anak penampakan guys, perhati no iki lingkaran merah perhati ini guys. Nah ketok ireng-ireng gitu. Terus juga rambut ini kan kalau lagi wah. Wina Erviana jeneng TikTok guys, cek nang kono. Tapi iki koyone masih nggak sadar iki Mas. Sadarnya setelah ndelok hasil video nih koyone. Video ke-6 iki nek kursi terbang. Gitu nih. Bisa terbang ngono iki lho, guys. Langsung cek nang @PKUCity. Tapi kok gak enak efek serem-serem ya guys. Jadi iki mojo ora diberi-berke karo makhluk gaib ya guys. Tapi iki infone sing tak delok nang akun Instagram dijelaske nang kono iku ku wong main layangan cuman benangi nyangkut nang kursi niku bangku niki mau. Jadi yo ketarik lah bangku niku miber-miber, jadi heboh nang kampung gue. Lucu jadine. Gak serem. Video terakhir. Lanjut yang video terakhir guys. Video sing ditunggu-tunggu karo kalian kan. Pasti bosan ketawa dhewe aku ngomong gitu kan. Jadi nang video terakhir iki ana wong didelikke makhluk gaib guys. Iki aku entuk videonya teko TikTok jenenge Denpasar Now. Nah, langsung cek nang kono guys. Nah, itu langsung. Ini
sadar ini. Iki sing anak indigo tolong diterawang iki tenanan apa ora video. Nah, aku kan anak IndiHome jadi kurang paham. Sukanya rebahan di home. Ya wis guys, iki mau video terakhir dan semoga kalian terhibur karo video iki. Matur suwun sing wis nonton, adik-adik, Mbak, Mas, Pak D, Mbok D, Mbak yang ya wis sing urung subscribe dhisik guys ben aku semangat lah gawe video konten iki guys yo. Kritik dan sarannya guys di komentar. Matur suwun. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.